ngomong awake dhewe iki senajan wis mulya awake dhewe mulya. Aja ngomong nek awake dhewe iki wis mukti awake dhewe mukti. Maksudipun pripun? Nek wis awake dhewe mulya ora sah kumalungkung. Nek wis pinter ora sah keminter. Nek wis sugih ora sah semugih. Aja mbok sombongno sekabehane sadurunge ngerti anake dhewe dadi apa. Kula baleni. Ora sah nyombongke awake dhewe sadurunge ngerti anake dhewe dadi apa. Contoh Irkam celok ning kene Bapak Kiai. Ya oi. Ya diceluk Pak Kiai mamane. Celuk Pak Kiai. Senajan diceluk Pak Kiai, ora sah kemiayi sik kowe. Ning entenono anakmu Kam. Disebut Kiai Kam, Irkam. Ora sah gumedhe, ora sah adiku-adikuno. Ning delok sik wae anakmu dadi apa. Lah pake nek kiai dedemungane, pake yo takmir masjid, pake yo ngimami. Lah nek anake gur nyekeli botol ciu aja coba. Mulya mboten wong tuane. Lah iya, lah ki pake imam masjid apa yo iya. Lah ning desane diceluk ustaz e. Mosok iya. Lah iya lah anake koyo ngono. Lah iya. Lah iya kono ki wis piye? Lah iya mbah ngono. Wong tuane mulya kaya ngapa? Blek. Jenengan sugih ora sah kemaki sik ning delok anakmu dadi apa? Sugih pirang-pirang tumpuk bondo donyamu. Nek gur anakmu engko pinter dolanan HP ngeslot ngono wae. Alah, sesasi kere-kere. Yen sewu. Pramila napa? Pendidikan anak penting dimulai dari remaja. Nek remaja manunggal nyewiji dalam keagamaan becik dah anak-anak jenengan sampeyan bakal becik sekabehane. Nek sing nom-nom tambah nyelelek deloken anakmu sampeyan ya bakal tambah nyelelek. Niku dieling-eling. Pramila awake dhewe ngeten iki ora usah kuwatir aku gak iso apa-apa. Wonge gur glidhik sok masjid rapati ning anake kon ngaji, kon mondok, sinau pinter, dadi wong sing mulya. Iso marai TPA, iso dadi imam, khotbah, lakon lakune becik, serawunge enak. Secara umum tetap ada pandangan. Lah kae sapa neh? Badriyah no Dek, mamane. Badriyah ngendi? Iku lho Badriyah Paingan. Ora to. Sing mulang TPA kae iki iya. Lah kae opera anake lek Wagya kae, mamane. Iya no Dek. Ora to. Lah rumangsaku aku cedhak Paingan ki lek Wagya sobo masjid ki yo urung tau ki lek. Iya, wonge gak tau sobo masjid ini yang anak. Biyo niat kudu ngaji tenan. Lah iya ya, ora ngira ya nek anake Pak Wagya kok malah dadi bocah sing apike kaya ngono. Ya lah marai TPA ning nggon aku bocah akeh banget ki lek. Bocah sabar, apik, anu enak kepenak sayang yang anak-anak. Lah iya, ya wis dadi bojone Pak Wagya, duwe anak kok becike kaya ngono. Ayem iku mapane ana jiwa. Tentrem iku mapane ana jiwa. Dadi ayem tentrem niku rasa sing temancep eneng ati, tansah ngrasa enak kepenak sebab iso nglenggono apa sing diparingke sing kuwasa. Yen sewu sawangane sepele ning penting. Ayam tentrem niku napa? Rasa sing temancep eneng ati utawa jiwa iso krasa enak kepenak sebab iso nampa apa sing diparingke sing kuwasa. Apa nek wis sugih mesti ayam tentrem rong karuan. Apa nek wis omahe apik magrong-magrong
bojone ayu glowing klewimis montok terus ayem tentrem rengkaruan. Biasane nek bojone ayu glowing malah napa niku tetemungan wis bodine apik oke malah wong lanang ora ayem tentrem. Sebab 99% wong wedok nek glowing ayu mblenger galak karo wong lanang. Ngono apa ora? Pramila banggalah seorang laki-laki yang mempunyai istri tidak glowing, tidak cantik. Nek glowing ayu iku oke galak cerewet. Jamane sing ayu wong sing bletek endek ngene galak ora karo-karuan. Nyun sewu. Pramila ayam tentrem niku penting. Ayam tentrem niku nek secara ilmunipun agama niku nampa kodhok kodare Gusti Allah. Niki ora gampang lho Pak, sawangane sepele. Cobi kula geke contoh. Anak SD, SMP ngoten niku. Duit sing ngekeki sapa? Pake, mboke. Sing ngopeni bendina sapa? Pake, mboke. Butuhe sing nyukupi sapa? Pake, mboke. Nek anak SMP, SD ngono kuwi. Nek kira-kira kon golek duit dhewe iso apa ora? Ora iso. Kon golek mangan dhewe iso apa ora? Ora iso. Paketan entek kon tuku dhewe, golek duit dhewe, kira-kira iso napa ora? Mboten. Lah, padha wae. Padha wae anak SD utawa SMP iku nek wis ngrasa nampa nrimo dirumat wong tuwa disangoni ya sithik ya alhamdulillah, ora disangoni oke ya wis alhamdulillah, wis pokoke enak kepenak ngono bocah ya ayem, bocah ya tentrem. Ning nek sedidik-didik ngresula pera ditukoni HP apik nesu, pera ditukoni gamis nesu, pera ditukoni apa sing dijaluk ora keturutan nesu. Yen sewu. Lah nek nganti diculke wong tuwa kon golek dhewe kira-kira malah kelantrak napa mboten? Kelantrak. Lah niki balik nyang awake dhewe. Awake dhewe iki ya ngono. Rezeki saka Gusti Allah, sehat saka Gusti Allah, bojo ya saka Gusti Allah, sekabehane saka Gusti Allah. Lah awake dhewe niki namung kawula. Lir kadya kaya anak SD utawa SMP sing ora iso apa-apa, isone gur nadong sangka wong tuwa. Nek awake dhewe gur nyadong sangka peparinge Gusti Allah. Malah udan gen tambah jenak. Alhamdulillah nggih. Tiga ki udan ya alhamdulillah. Ibarate nandur apa wis rasah ngelepi. Kowe sing alhamdulillah. Nek sing nandur mbako ngarep muni alhamdulillah kangelan. Awan udane malah gejek iki lho. Ini berarti kan yo gak iso ndadekke ayam tentrem niku wau. Lah sedaya napa mawon niki wau enak kepenake ayam tentreme awake dhewe tergantung oleh nyikapi awake dhewe. Carane pripun? Napa mawon ayo dibalekne karo Gusti. Rezeki rada ongel yes barang kene. Muga-muga sesuk sisuke Gusti Allah tansah paring ingkang gangsal lancar, selamat wilujeng, cep enak. Wedhus ora patek payu ya agek wedhus ora patek payu. Barang kene lah ya piye neh wong ya awake dhewe ya gurisane ngarit karo ngopeni. Nah, nek pun tembung barang gene niku iso balekne karo Gusti Allah. Pikirane ora patek semrawut sebab atine tenang semende karo sing gawe urip.
Eneng bojo golek ra karo-karuan Pak cerewet yo apa-apa wong lanang digiyetaki wae. Ngono alhamdulillah ndek bojo kaya ngono. Ya sing penting wis wedok ngono wae anggar menang kok ndak ya menang. Iso balekne karo Gusti ya Allah. Lah carane balekke nggih ngoten Gusti jenengan paring garwa cerewet ngoten niku nggih tetep kok sae kagem kula. Menawi kula niku mboten dicereweti ngoten menawi kula niku gladrah yakne Gusti nggih. Alhamdulillah ndek bojo cerewet. Pokoke dingu ngono ae barang kene. Wong nyat guneman ki ora kulaan kangger kesel raya meneng dhewe. Dadi atine iso nampa. Nek awake dhewe napa mawon ora iso nampa sing wis diparingke Gusti Allah. Enenge gresah, enenge ngresula, enenge keronto, ronto. Conto. Mriki biasane nandur napa? Napa? Bohong, jagung utawa bohong ora patek payu ngono wae. Jagung ra patek payu, meme ra patek paneng udan ora ning panas ngoten mawon. Dodolan wedhus ra patek payu ngoten mawon. Kira-kira jenengan ngresula gresah apa kakean sambate? Ya gresah ya kakean sambate, sing disambati nek tangga. Mbah Dede, tepane to De wong ndek iki tuku wedhus tekane De, ning omah tuku babon anak karo 5 juta lho De. Wis tak openi 6 sasi iki. Lah De, iki malah dinyanggur karo gur 1100 to De. Lah tepane to Dede, kaya ngene, malah ngresula kakean sambat. Padahal awake dhewe gak iso kuwasa apa-apa. Arep didolo nyanti yo tetep ora payu. Oh nyun sewu jagung barang lah De, deng jagung iki anyar regane nyak medun neh kok De. Mbah nang tuku abuk wis ora cukup. Lah ndek iki sing abuk nyangene Pakde giatno ya ora tak kei lho De, malah mbah iki engko. Malah enenge gur gresah. Cobi wong ki nek wis gresah meneng kuwi wae keloro-loro kok. Lah Dek ya kaya ngene ngono bangeten men ngono. Lah ya sesuk ki terus piye ngono Dit kok ngendine didolke wedhus malah kaya ngono niku mengke ketekan tertekan jiwane polah pikirane ngrambyang iso ditampa. Lah terus carane pripun niki sadurunge bahas niki lan niki mengke teko jam 1 kok nyun sewu. Jam 2 ora apa-apa, mengke jam 2 mang tutuk nek kula tinggal mulih melih. Nek sing penting mulih kula mboten keblasuk ya teko jam 2 neh malah. Rumangsa kula mriki dalan niku ubeng-ubengan saestu. Sebab nggih dereng nate sering dadi tesih produk kobeng kula. Nyun sewu ten mriki. Lah, pramila niki wau carane pripun? Arep sambat nyang tangga. Nyun sewu. Pun jenengan mang sambat nyang tangga. Pomone iki usum sumbangan ngono ae contoh wae. Lah iya ya De, lah iki sumbangan ya pirang? Heeh De, aku ndek iki ya punjungan 5. Lah ndek iki aku ya 6 gawane loro lho De. Lah iya ya De, mbah De dodolan ra patek payu, wong wedhus barang ya ra tak payu. Nek arep tak dol ya engko ya rugine ra karo-karuan. Sembah De ngono. Engko tanggane kuwi lah iya padha De, aku ya ngono. Apa ning jalan keluar? Mboten. Pramila awake dhewe niku dibimbing kon rumangsani kawula nyinaoni agama matur karo sing kuwasa. Nek anak niku ora keturutan tetemungan anak niku wau njaluk napa-napa sebab gong iso golek dhewe kon ngomong apik karo wong tuwa. Lah anak peh disangoni sethithik kok. Bu kowe nyangoni lho Mbak, go 5.000 lho apa-apa disangoni 5.000. Aku bendino sangoni 5.000 aku gedeng tenan Mbak. Ngomong yang kancane terus dijajakke ngono. Ora, malah nyedak wong tuwa, ngewangi nyambut gawe, ngewangi nyapu, ngewangi umbah-umbah, nek dikongkon ndang mangkat. Alah. Glondok tak tambahi sangune saiki 10.000 malah entuk welase wong tuwa. Ya padha wae awake dhewe niki nek gur sambat yang padha kawulane. Alah padha karo jenengan Pak sambat masalah perekonomian yang tangga rumangsamu dimesakne ngono. Lah wong tangga iki nek diutangi duwe ngomong ora paingan kene plek nemen yo an.
Cobi awake dhewe apa terus tangga niku nek awake dhewe sambat karo tangga terus mesakno. Alah, alah. Tangga ki nek ning ngarepe, lah iya ya Dik, lah iya ya Dik, ya ngono. Contoh wae nek ora percaya kowe agek kleru ambek keluargamu. Anak mantu kleru karo maratuwa curhat karo tangga. Lah mbah Dik aku ki sok ben ngono piye. Lah wong anak Dik kaya ngono to Dik, tepane to Dik wong tuwa sekolah wis kaya ngene Dik malah kaya ngono. Wong wis anak-anak Dik ngewangi-wangi wong tuwa ora to Dik. Wong Dik apa sak geleme dhewe wae. Wong wis anak-anak sakmono gedene kok ndang nyambut-nyambut gawe ora. Wong esuk-esuk kok sing dicekel gur HP wae. Ndang apa-apa ora patek beneran to Dik. Aku sok ben piye to Dik. Ngomong nyang tangga paring lah iya ya Dik ya muga-muga engko ndang apik ya Dik iya Dik matur suwun ya dongamu mulih mangkat tangga iki apa munine alah nah aku ya syukur sangkene wong tuwek wong pen-penen malah ngene karo-karuan lho malah cobi pramila secara syariat hakikat awake dhewe niku kon matur karo Gusti Allah. Pramila aja gumun. Nek eneng wong tuwa jaman dhisik urung salat, eneng wong tuwa jaman dhisik urung ngabekti ngawula karo Gusti Allah. Mara nyang ngemper madhep kiblat Gusti Allah. Gusti, kula menika namung sak manungsa limrah katetah. Jenengan paringi ganggas waras keluarga kula. Jenengan paringi ayem tentrem sedaya keluarga kula Gusti. Amin amin ya robbal ngalamin. Mlebu omah iku jenenge wis madul karo Gusti Allah. Pramila jalan satu-satunya ndadekke ayem tentrem iku kudu madul karo Gusti Allah. Bu matur nuwun kalih Gusti Allah, yakin apa sing diparingke iku luwih becik, luwih apik kanggo awake. Cah sekolah SD disangoni 10.000, nyat wong tua ki luwih paham 10.000 cukup, nek tak kei 50.000 tetep nglari entek ra karu-karuan. Wong tua luwih paham nyang anak, Gusti Allah luwih paham nyang kawulane. Bu jenengan niku nate dikei dit wong lanang ora? Jadi dikei terus dicukupi ngono. Kadang-kadang. Alah Pak, wong wedok nganti direwangi glidik rono rene kok Pak. Nek kon jagake wong lanang tok. Alah, ora cukup Pak. Wong lanang saiki sepira? Ngono. Heeh. On, Bu. Jenengan sebagai seorang ibu yang mempunyai suami dan suami tidak selalu memberi uang, kadang jenengan malah iso golek dhewe niku alhamdulillah Bu. Loh matuk ora kuwi? Dadi nek wong lanang ora tau ngekeki duit malah alhamdulillah. Kuwi matuk ora? Matuk kok wong lanang sing tak tekoki wong wedok kok. Matuk mboten Bu? Berarti jenengan dadi wong wedok pengin wong lanang ngekeki duit enyo, arep tuku gamis enyo, arep tuku gelang enyo, arep tuku kalung enyo, arep tuku kudung enyo, arep tuku sandal enyo, arep pengin dolan enyo. Ngono. Oh, berarti gak paham wong wedok kene iki. Bu, jenengan iku kedah bersyukur duwe bojo ora patek duwe duit. Niki kanugrahan saking Gusti Allah, Bu. Nyun sewu, wong lanang garwane jenengan gak tau ngekeki duit, kadang apa-apa malah njaluk jenengan. Jenengan niku alhamdulillah. Ora iso nukokne kalung, ora iso nukokne gelang. Alhamdulillah. Kok ngene to? Apa peh aku wong lanang? Gak. Mari kita berpikir secara akal. Mari kita berpikir secara akal. Semua perempuan pasti ingin dimuliakan seorang laki-laki.
Laki-laki mempunyai uang, bekerja cari uang, cari uang, cari uang, cari uang untuk seorang istri. Opo-opo gerek njaluk, opo-opo gerek njaluk. Iya Bu, pandangannya indah, enak. Opo-opo gerek njaluk, opo-opo gerek njaluk. Arep tuku, Pak, aku arep pengen tuku yes, nyo Bu, nyo blonjone nyo. 3 juta sekarepmu. Sesasi lho Bu. Nyo, arep tuku kalung. Nyo, arep tuku apa? Nyo, nyun sewu Bu. Keneng apa Gusti Allah netahke garwa panjenengan sedaya niku gak patek duwe duit kaya niku. Niki Gusti Allah ngersake keluargane jenengan niku gen ayem, gen tentrem, gen manunggal, gen nyuwiji. Kok ngoten? Nggih. Rasah nyelaki batin wong lanang. Umpama piantun kakung-kakung ya iki barang. Lah aku kakung lho kok darani mbela wong siji lan sijine. Umpama wong lanang ki duwite akeh Bu, iso nukokne mobil bojone, iso nukokne golang bojone, iso kei jualan pangan bojone, iso ngekei toko bojone, iso ngekei sekabehane penjalukane bojone. Wong lanang kok ijek cekelan duit. Alah, wong lanang ki nek cekelan duit kemak nek duwite jek akeh Bu wong lanang dikeke wong wedok nyun sewu. Halah nek model kadon jenengan ngene iki ditinggal golek liyane. Sebab wong lanang ki nek ra cekelan duit alah ora wani ngopo-ngopo. Lah wong arep jak nyanggerdu ngono ora duwe rokok SB ora wani metu kok. Iki wong lanang. Pramila nyukuri niki wae, iki balik nang syukur niki wae lho nggih. Pramila napa wong lanang niku nggih ngoten. Wis mang tingali wong lanang-lanang iki nek gak nyekel duit arep kemaki, sing kemaki apa? Ora wani, Pak. Pramila Gusti Allah netahke wong lanang gak paten duwe duit niku perlune gen tetep anteng manunggal garwa estri karo anak. Umpami piantun-piantun kakung-kakung niki kok gembes iki duwite kuandel-kandel iso nyembadani wong wedok bojo. Halah model kaca jenengan-jenengan ngono kuwi ditinggal. Sebab kula tingali keng mriki jenengan niku ayu ya ora pati bodine yo elek, ngarepe rada putih, asa tangane ngene ireng. Lho niku lha beda niku. Nyun sewu. Pramila niki berarti skenarione Gusti Allah. Wong lanang ki gak dikeki patek kei duit. Niku perlune tetep mempertahankan jenengan, Bu. Mang deloke wong lanang-lanang niku nek gak ndek duit alah guru meneng eneng ngarepan. Lah ora dolan-dolan nyanggone Pak De Prapto to Pak jare arep digawe. Ora Bu ning omah wae. Padune apa? Arep dituku rokok wis ora eneng. Arep njaluk wong wedok ora wani. Lho sak gagah-gagahe lho masyarakat Paingan iki lho gagah-gagahe ngono. Njaluk dinyang wong wedok mesti digetak kok. Lho iko lho lah nang jero masjid kae. Mosok njaluk duit nyang wong wedok biyo-biyo. Engko apa? Mosok ngelungi kok ijoli lho model. Nyun sewu. Lah caranipun pripun? Aja duwe penyono elek apa sing wis diparingke Gusti Allah. Ya niku wau nek wong lanang gak kira-kira patek gak patek ndek duit jenengan syukur. Berarti wong lanang tetep ora tau dolan Bu, Pak. Mesti ning omah dolano paling cedak-cedak tok, ora wani adoh. Enek wong lanang ning nganti sugih, yo alah ora omah, mblayang dolan. Yo nggih to? Iya nek pramila nek cah cilik-cilik ngono gak nyanti-nyanti. Pramila nek cah cilik-cilik ngono kae jejel tarik-tarik, klambine padha resik, lakune padha becik ngono kae. Lah nek wong tuwek-tuwek ngene iki piye coba? Wong tuwek bocah cilik ra enak lho.
Terus piye nek wong tuwek nek bocah cilik-cilik jejer tarik-tarik. Lah nek wong tuwek piye? Untune wis lae. Ya aja jerumen ngono to. Niki kangge nyukuri peparingipun Gusti Allah sing baku tetep napa apa yang diberikan Allah itu yang lebih baik dan yang terbaik. Mung kelane aja kakean Rasulullah, aja kakean sambat. Saiki wis tuwa tambah becike, tambah lakune becik sekabehane. Wong tuwek. Rungokne wong tuwek kuwi ora gelem nyumbat gawe wae nganti lali ibadah manembah. Ninggal no sing elek. Oh, dadi wong tuwa iki ninggal no sing elek. Maksude bojone ditinggal golek liyane ngono ora. Maksude lakon laku elek iki nek wis tuwek aja nglakoni ninggal no sing elek. Aja tambah nyeleleng rumangsa nono ya tuwe aja tambah nyelelek ora kok seloke kok piye lha wong wis putu barang kok anggere ning campur ngono kae ya ngono kuwi apa ya seneng ning ya nek putune wis ora eneng ngono wae. Ya wong wis tuwek barang malah ndem-ndemane kuat. Salat ora pati masjid dibangun terus kosong blong paingan. Sing tuwa iki kudune lak wis delalah ndang tambah ngibadah to. Wah nyambut gawe, wayah ngibadah ngopo to anak wis iso golek dhewe. Rumangsane wong tuwek iki nek nyambut gawe terus mempertahanke anak goleke anak terus rumangsamu cukup ngono. Alah ora. Pramila wong tuwa duwe tembung gambuh wis sepuh wis garek linggohe ngono kan tambah ngibadah aja tambah nyelelek. Yo bocah cilik-cilik wis to ndek mau. Urung. Ayo saiki den bocah cilik-cilik. Allahumma sholli ala Muhammad. Dinampa nrimo peparinge Gusti Allah. Iku sing dadekke iso ayem tentreme awake dhewe. Iki ya ora cukup tetembungan tembung ananging gampang ditembungke ongel dilakoni. Carane pripun? Enten napa mawon tetep matur kalih Gusti Allah. Insyaallah sing dadekke awake dhewe niku ayem tentrem. Sholawat serta salam kanthi hormat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu kulan panjenengan anggenipun hormat takzim kanthi ngathahaken nyebut nutur asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten sekedar eling ananging kelingan, boten sekedar maca sholawat ananging tansah ngelakoni apa sing dadi nasihat. Yen sewu mereka maulidan bahkan 1 bulan penuh maulidan. Akeh nuturi dateng Kanjeng Nabi, nyebut dateng asmane Kanjeng Nabi. Ning kadang awake dhewe klendran orang lakoni apa sing dadi pituture, orang lakoni apa sing dadi tindak lampahe saben dinane. Bener sholawat langsung dawuh saking Gusti Allah apik becik ning awake dhewe kanthi prengetan maulid wonten mriki nanti belajar awake dhewe kudu iso nglakoni apa sing dadi perintahe lan nglakoni apa sing dadi tindak lampahe Kanjeng Nabi saben dinane. Niki penting sebab napa nyuwun sewu Pak, awake dhewe nek tanpa ngilmu agama, tanpa nyandang agama niku awake dhewe tetembungan ora neng sing diwedeni. Kapan masyarakat negara
padekahan, desa, kecamatan, khususé negara, masyarakat, menungso ening negara iku kok ora wedi utawa ora eneng sing diwedeni, uripe bakal ajur utawa bakal pikantuk kehancuran. Nyun sewu. Negara urip ene negara kok ora ene sing diwedeni, bubrah. Karo kepemimpinan gak wedi, bubrah. Karo hukum gak wedi, bubrah. Nek karo hukum gak wedi, berarti langgar hukum. Mesti sak geleme dhewe. Ora samunggah teko negara, sak keluargane awake dhewe le duwe anak. Ora ning sing diwedeni, karo mboke ora wedi, karo pake ora wedi. Kira-kira anak sak omah niku wau ora ning sing diwedeni. Kira-kira anak niku dadi sing becik, mulya apa gladrah tambah bubrah? Mesti tetep gladrah tambah bubrah sebab ora ning sing diwedeni. Nek ora ning sing diwedeni berarti gugu sak karepe dhewe. Nek wis gugu sak karepe dhewe mesti ora bakal nampa pitutur nasihat sangka wong liya. Nek ora nampa pitutur nasihat sangka wong liya berarti wis atos atine. Wong ki nek wis atos atine nyun sewu lakon lakune bakal nunjang palang nendang sekabehane. Semanten ugi awake dhewe agama Islam yang dibawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nuwuhke rasa supaya wedi karo Gusti Allah. Nek wedi karo Gusti Allah sangka dawuh-dawuhe fama ya'mal miskola dzarratin khaira yara, fama ya'mal miskola dzarratin saroy yara. Oh Gusti Allah ki paring dawuh kok wong ki nek becik bakal ngerti becike, wong ki nek ala bakal ngerti alane. Wong arep nyolong wis pikir-pikir, has nyolong ya bener ora kelang, ora ngerti wong. Lah ning Gusti Allah ki ya pirsa rek. Ya nek iya engko nek gegek malah gara-gara nyolong iki engko anakku loro, anakku ngene dadi engko malah ndadekke tabrakan, malah kuwatir wedi sehingga ora sida nyolong. Lah saiki lak ora. Lha barang gene ora ning wonge kok. Sebab napa? Ora duwe rasa wedi karo Gusti Allah. Luwih-luwih nek nyolong jamaah. Angger awake dhewe ora ngomong ku ya rene wong roh. Awake dhewe meneng wae. Engko didum ya oke. Engko bagi aku sakmene, bagi aku sakmene, angger meneng wae ndak wis. Nyolong jamaah. Pramila wong Indonesia iki rene sing diwedeni kok seloke. Seloke ora kabeh lho nggih. Lah Al-Qur'an disumpahke ning dhuwure, kuwi lak berarti kudu wedi karo Gusti Allah to. Ngono wae mlelek. Lah karo sing gawe uripe ora wedi aja meneh karo wong. Yen sewu. Mengke sakit pramila napa? Agama niku penting. Pentingnya agama kanggo ngatur jiwa lakon-lakune awake dhewe. Pramila sampai dibangun Masjid Al-Mutakin kanggo apa? Manembah, ngibadah. Lah perlune napa? Awake dhewe nyenyuwun supaya tansah becik lakon-lakune tumindake awake dhewe. Niku agama, Bu, Pak. Lah ning saiki iki ora kon sinau agama ora patio, ora sekolah sepisan pindho SD utawa PAUD utawa TK ngono ae. Wong tuwa lek sekolah ora gelem, ning TPA ora mangkat, brang gene udane kok nduk rasa mangkat. Iki kelemahane awake dhewe dalam keagamaan. Cobi mengke angen-angen. Angen-angen Pak Bu. Angen-angen masalah ilmu agama. Yang menjadikan mulia, yang menjadikan becik, yang menjadikan mukti, yang menjadikan enak kepenak, yaiku dengan ilmu agama. Ditemeni sebab nopo? Ilmu agama niku nancepke rasa supaya wedi karo sing gawe urip. Wis nek jenengan wis ora wedi karo sing gawe urip ngono halalah wis mesti tetep sak geleme dhewe. Lah dikeki ngombe
ciu ngono lho Kang, endi cah nom-nom lah ciu ngono kae. Ngombe glegek ngono pamane. Diomongke ngono ya hukume gak entuk ngombe iku, hukume haram. Ora entuk ngono iku nek nyemplung neraka. Alah lah urung padha roh urung padha ngerti neraka niku dadak cangkem. Iku sebab napa? Wis ora wedi sik. Ora wedi kok karo Gusti Allah, ora wedi karo ancamane Gusti Allah. Lah iku malah ngono, aja ngono ah ning ngene umpamane. Suben kene neraka ya malah awal wong ayu-ayu to ya. Awal sinden-sinden to ya. Ya malah ngono. Sebab wis ora wedi karo Gusti Allah. Niki nek dipenemu kaya ngono rada angen-angen sethithik. Nek ning neraka iki awore penyanyi. Nek ning nyon sewu, nek ning neraka niku awore ibarate wong sing ayu, wong sing glowing. Sedangkan neraka niku diciptakan untuk wong sing dilakon laku elek ning alam donya. Contoh mawon, nek arep awor wong ayu, arep wong ayu, sumben yo malah awor wong ayu-ayu, ibarate tetembungan enten tembung ngoten. Sopi mangangen-angen. Awake dhewe wong lanang. Luwara, wetenge mlembung gedhe, bauthuke pegel, nggih, suwirae ngelu, ngingeti wis rapatek jelas. Awake ndredeg, sikile panas. Mesine mak nut-nut. Pendelengane arep gunaan wis angel. Ndelalah ene rumah sakit ijik diimpus. Ndelalah sing indah iki ayu, glowing, montok, mbiyetetet sayake sakmene iki tok. Sing indah iki gur nggawa singklet tok. Kira-kira nek awake dhewe wis luwara banget nemene tetembungan kaya ning neraka entuk siksa. Senajan sing ngindaki wong ayu awake loro, apa yiji arep muni biyo lae. Apa yo iji arep sempat ngono? Rungokno sing rada atos-atos atine kuwi. Kadang ya selok ya nyelelek tenan kok wegek. Pokoke dikeki aturan agama iki gak patek gelem. Cobi mangangen-angen malah tentang keagamaan. Nyon sewu. Awake dhewe niki guru masyarakat payingan. Derajat pangkat ora patek nduwe. Lah wong sing wong alim, wong pinter, wong di profesor, doktor, si sebutan kiai, alim, ulama. Kowe percaya karo Gusti Allah kok. Lah sing kaya awake dhewe ki wong glidhik iki ora percaya. Arep mlayu nyanti ya kok. Lu cobi mangke mangangen-angen. Karo turu ki rada angen-angen. Lah iya. Lah wong sing sugih-sugih kae ya salat ya nyibadah. Lah sing dapur aku guru glidhik nandur serapah-rapatek payu ngene ora salat ya. Iki sing kleru ki aku apa wong kono ya. Sawangane wong kono sangkene wis dicukup bareng kok dadak salat iku lak ngunatine awake dhewe jian. Yen saya saged ditampi penting ilmu agama. Pramila dengan Maulid Nabi niki kula kepengin khususipun pemuda Karang Taruna Karya Muda. Karyamu apa dadi cah nom? Apa arep ngeslot terus? Eneng ora kene sing rada ngeslot ngono. Rungokno. Halo orang-orang yang ngeslot. Aku ora ndisi kersane Gusti Allah. Ayo niteni lan ngenteni. Nek rambok mareni dhewe kok mbok tutuk-tutuk nolehmu ngeslot. Halah ayo niteni lan ngenteni. Kere-kere. Ayo niteni lan ngenteni. Niki nyun sewu. Pramila niki kula enggokke ten mriki rawuh pemuda. Wonten mriki niku karya muda berkarya, karyaning pemuda berarti pemuda menjadikan sesuatu hal yang lebih baik. Carane piye? Cah enom niku tetap guyub, rukun, manunggal, nyawiji, buktikan pemuda mempunyai akhlak yang baik. Nek cah enom-enom iki wis becik apik, ngajine sregep, ngibadahe sregep, anakmu sok ben luwih gampang anggone ngatur sebab wis plem nyemplung wonten dalam keagamaan. Nek engko sing nom-nom kuwi arep gur nyelelek, eneng campur sari nek pengajian setengah 10 rong teko tenanan ora iki teko ora jane ndi to iki. Lho kae kok nyawane iki teko ngono pamane. Jam setengah 10 Rasulullah padahal ora tak jarak.
Lho keblasok nganti mungguhan dhuwur niku. Lah keng mriku niku enten menggok kan jembatan terus sanyak naik ngoten. Lah kula niku bablas munggah. Ene wit gedhe kaya sumberan ngoten lho niku. Wis mundur iki kae ngendi to nggone. Ndang pedhot kados ngeten niki. Kula niku mboten ngajak kanca. Kula saking badhe magrib keng babar namung potong rambut akikah badang isak wong jam 8 rampung. Jam 8 niku kirang pun kula pun mlampah saking babar Candi Cetha muning kula medal sepanjang medun ngiri beruk bablas ngawanan nglesep set keblasok dadi rada wengi ngono cah nom-nom iku jak pengajian yaine ngresula jak campur sari coba yaine bar ngono ndang lah sing digawe lak piring entek. Cobi nyun sewu. Niki kula bahas sekedhik. Agama adalah sebenarnya wadah kanggo becike awake dhewe. Mriki beto toya keran mboten banyu-banyu. Banyu-banyu perumahan niku mendhet ing pundi mriki? Mbes. Mbes gunung tebih. Nah. Saiki tak ge contoh. Mbes enten gunung, mosok dusune ngendi ngono gak eneng. Yes, mbes gunung ngono ya. Gampange. Mbes gunung. Banyu metu saka bumi. Iki nek banyu metu nek ora diwadahi utawa lumrahe banyu metu saka bumi mesti nyemplung neng kalen. Ki napa mboten? Jenenge sumberan metu jedul saka bumi mesti bakal mlumpuk neng kalen. Lah nek agek sekilo, 2 kilo, setengah kilo mlakune banyu tetep bening eneng kalen. Nek sumberan ning gunung nika wau nyemplung neng kalen anyak mlaku teko ngisore mberuk kono anyak teko waduk kono tak kira malah wis butek. Banyu sumberan gunung niku teko waduk bakale butek ning sumberan eneng gunung nek diwadahi pralon kok do meneh gur teko waduk teko Solo tetep bakal bening sebab diwadahi pralon. Banyu sumber ndang diwadahi pralon arep teko Solo tetep bening. Nek banyu sumberan judul langsung nyemplung nyang kalen ora sandadak ngenteni teko Karanganyar waduk njlantah Jatiasa wis butek letek. Niki gambaran apa? Kulu mauludan yuladul alal fitrah. Saben bocah lahir cenger niku keadaan suci resik lir kado kaya gen judul banyu sumberan. Nek banyu ndang dipralon arep teko Solo tetep bening. Bocah lahir cenger kok ndang dipralon ya bakal bening. Maksudnya dipralon lho bocah ya cemplungke pralon ngono ora. Lah nek cemplungke pralon sing kuru-kuru kaya awake dhewe Pak, ndang bludung. Lah sing lemu-lemu lah bunteti masamu. Nek banyu supaya tetep resik, tetep dipralon diwadahi pralon disalurke lewat pralon. Lah awake dhewe menungso supaya tetep resik nek banyu bening, banyu resik nek menungso supaya tetep becik kudu diwadahi disambung kudu nyemplung neng pralon. Nek pralone banyu wafin maspion, nek pralone menungso ya iku agama. Lah mila nyun sewu. Agama nyun sewu. Cah cilik wis TPA, bar TPA dipondokke, bar dipondokke tetep ibaratipun wis ngaji pondok SMK ijek mondok, ijek ning kene ijek ngabdi ning pondok niku mulang, bar mulang rabi. Ya tetep engko nek wis rabi saka pondok mulang, ya tetep bakal mari cah cilik-cilik.
Nek wis marai berarti tetep wong wis ustad tetemungan, tetep bakal sangka sethithik tambah becike, tambah tuwa ya wis dadi imam masjid, iso khotbah. Sehingga napa? Awet cilik lakune tetep becik tekaning tuwa. Banyu gunung diperalon bakal bening tekaning Solo. Tujuane Solo. Niki nek diwadahi. Nek ora diwadahi, Pak, nyun sewu. Banyu sumberan langsung metu mesti milih nyangkalen. Nek banyu nyemplungi nyangkalen, nek anak-anake dhewe nyemplungi neng lingkungan. Lingkungan iki penting. Nek nyangkalen niku Pak mesti bak sampah, bak reget, bak peceren, mesti yo bakal butek. Pramila anake dhewe niku ijek PAUD, TK, SD, ngono ijek gampang, ijek bening kok. Nek wis anyar SMP, anyar SMK, wis kecampuran peceren, kecampuran sampah, ateges nek banyu, nek bocah kecampuran lingkungan. Kandhane wis anyar ngeyel. Luwe-luwe kok SMP to SMK kon mondok. Mondok ya nduk, mondok dhewe. Wis kasep. Nek kon mondok lah carane pripun sing wis kasep sak butek-buteke banyu waduk nek gelem nyaring tetep bening. Sak reget-regete awake dhewe, sak dosa-dosane akeh awake dhewe nek ndang disaring tetep ndang bening. Nek banyu saringane ya nggon banyu. Contoh mawon aku wae ngeten iki, ngisor kapas, pasir, duk, kricak. Ngoten mengko banyu disuntak kok kene, medhun kok kene bening. Semanten ugi awake dhewe nek wis rumangsa elek ayo ndang tambah nyemplung ning kon keagamaan supados tambah becik. Sebab dalam keagamaan ada nasihat pitutur sing dadekke lakon lakune becike awake dhewe. Memang Pak Bu tidak seindah air yang di sungai. Grojok, menggok meneh, dadi kedung, mlaku anyak ndelesep toko bulungan jedul kono neh indah. Banyu ning kalen iku indah, miline indah. Nek ning pralon yukur bludus wae. Esok tangi sholat subuh, bar subuh resik-resik glidik. Awan tangi sholat, bar sholat ngasar. Bar ngasar neng omah, bengi rutinan. Bar rutinan turu meneh. Bar turu esok subuh glidik meneh. Bar glidik awan zuhur sore ngasar maghrib ngisa gletak turu meneh. Tangi subuh resik-resik glidik meneh. Kaya-kaya rene keindahan sebab nyemplung neng pralon. Beda sing nyemplung neng kalen. Wong sing bebas arep ngombe ora apa, bebas kok. Nyun sewu arep neng campur sari joget ambek penyanyi bebas. Indah kok nyemplung neng kalen kok. Ning awake dhewe sing wis nyemplung neng pralon sarungan jajasan. Contoh mawon jagong ngono ae, eneng penyanyi wayu, dalah yo manggon ngarep dhewe. Kira-kira ndelok wae ngene apa ya rada ndungkluk, delok. Lak ndungkluk delok. Berarti jek eneng isin. Berarti jek duweni kebecikan. Ning sing wis ora di lebokne pralon to dalam keagamaan, malah nyedak. Betul, Mbak? Iku cah nom-nom paingan kene. Nenek Jenawi Trengguli nggih alhamdulillah wis ketularan kok kene dadi padha. Lho, sok niki mangke angan-angan. Sak butek-buteke banyu nek eneng punten waduk kanggo napa? Nek sak bening-beninge banyu senajan namung kitir-kitir cilik tetep bakal dadi banyu sing bening. Banyu nek bening nyun sewu sing dadi susu niku banyu bening, wadahe gelas. Sing dadi teh niku banyu bening, diwadahi gelas. Gelase wis sing kene cangkingane, sing kene ya werna-wernane. Semono uga kok nek lakon-lakune becik, manggone kasuwargan, papan panggonan sing becik. Nek wis elek lakune, butek banyune, paling napa adahe? Telas nggih pakan pitik iki lho bak telek, dicidhukke. Niki gambaran.
Pramila dengan adanya masjid, adanya kegiatan TPA, khususipun pemuda manggregetke anggone nyinaoni agama, mang yakin lingkungan ini nanti kita sudah baik akan menjadikan enak kepenake awake dhewe. Ya kalen niku wau. Lah piye carane? Sing didandani kalene, sing didandani lingkungane. Banyu niku sumberan bening, sing dadekke reget ya iku eneng kalen, reget eneng kalen. Sing dadekke eleke lakune anake dhewe, ora kok sangka awake dhewe, sangka lingkungan kanca kancane. Nek kepengin banyu teko waduk bening, sangka gunung mang pondasi, biablas terus dipondasi diplester, teko kono tetep resik, kalene diplester. Niku nek banyu, lah nek lingkungan, ayo lingkungane pemuda atau karya muda. Berkaryalah untuk anak-anak kita yang lebih baik dan yang terbaik. Carane pripun? Keagamaan tetap didekati. Sebab nopo? Mungkin nek lingkungane cah nom-nom sapa masjid, solawatan, ngaji mlumpuk melok yasin tahlil, melok enak kepenak, bakal enak kepenak. Nenek cah nom-nome gul dem-deman ae, mancing ae. Ditenono sing sak mono-mono wis yo melu. Lah lingkungan niku mudah, Pak. Hanya SMP libur, SMP kelas 3 munggahnya SMK, awur kancane dijak. Lho, ngombe. Gau diamuk Pakku kok. Ora apa-apa. Wegah ya wegah. Ngeyel jian awur kancane. Ora apa-apa nyo sithik wae. Monggo ngono ngerti Pakku kok omongane. Ora tak omongin delik kene wae lho. Enggak nek oke-oke. Ya sithik wae itu nyombinen. Ora nek tak omongke pae. Ndang ombenen. Yo tak ombenen. Enak to. Ya ngono iki. Cah nom-nom lho ngajani cah cilik-cilik iki. Enak to. Engko sampeyan ya kur ngono. Neh. Siapa yang menjadikan kotornya air dalam sungai adalah lingkungan sekitar sungai. Yang menjadikan jeleknya perilaku anak-anak kita adalah lingkungan. Coba nih cah wedok-wedok ngene iki. Enak kepenak sapa masjid solawatan, risma solawatan, enak kepenak ngenengke kegiatan mlumpuk sesasi pisan dipun sinaoni agama, mesti enak kepenak. Lah ora kok seloke malah bocah wedok-wedok iki selo ya rapate ndisin kok malah. Kudune wong wedok kan diisin. Saiki gak eneng cah lanang liwat. Hai. Iku malah cah wedok saiki. Model-model kaya ngono kuwi nek coba. Lha anak-anake dhewe sumen terus piye? Pramila wis jam 11. Kula matur. Engko kewengen. Nyetekane wis wengi kok. Iya jam ora apa-apa, lambeku sing kewer-kewer iki. Mengke diangen-angen mengke nek pun iki. Lingkungan penting. Nyun sewu. Aja ngomong awake dhewe iki senajan wis mulya, awake dhewe mulya. Aja ngomong nek awake dhewe iki wis mukti, awake dhewe mukti. Maksudipun pripun? Nek wis awake dhewe mulya ora sah kumalungkung. Nek wis pinter ora sah keminter. Nek wis sugih ora sah semugih. Aja mbok sombongno sekabehane sadurunge ngerti anake dhewe dadi apa. Kula baleni. Ora sah nyombongke awake dhewe sadurunge ngerti anake dhewe dadi apa. Contoh Irkam. Celuk ning kene Bapak Kiai. Ya oi. Ya diceluk Pak Kiai mamane. Celuk Pak Kiai. Senajan diceluk Pak Kiai, ora sah kemiayi sik kowe. Ning entenono anakmu Kam. Disebut Kiai Kam, Irkam. Ora sah gumedhe, ora sah adiku-adikuno. Ning delok sik wae anakmu dadi apa. Lah pake nek kiai tetembungane. Pake yo takmir masjid. Pake yo ngimami. Lah nek anake gur nyekeli botol ciu ae coba. Mulya mboten wong tuane. Lah iya.
Lah kuwi Pak Imam masjid apa yo iya. Lah ning desane diceluk ustaz e. Mosok iya. Lah iya lah anake kaya ngono. Lah iya. Lah iya kono ki wis piye? Lah iya mbah ngono. Wong tuwane mulya kaya ngapa? Blek. Jenengan sugih ora usah kemaki sik ning delok anakmu dadi apa? Sugih pirang-pirang tumpuk bondo donyamu. Nek gur anakmu engko pinter dolanan HP ngeselot ngono wae. Alah, sesasi kere-kere. Nyun sewu. Pramila napa? Pendidikan anak penting dimulai dari remaja. Nek remaja manunggal nyawiji dalam keagamaan becik dah anak-anak jenengan sampeyan bakal becik sekabehane. Nek sing nom-nom tambah nyelelek deloken anakmu sampeyan ya bakal tambah nyelelek. Niku dieling-eling. Pramila awake dhewe ngeten iki ora usah kuwatir aku gak iso apa-apa. Wonge gur glidhik sok be masjid rapati ning anake kon ngaji, kon mondok, sinau pinter, dadi wong sing mulya. Iso marai TPA, iso dadi imam, khotbah, lakon lakune becik, serawunge enak. Secara umum tetap ada pandangan. Lah kae sapa neh? Badriyah no Dek, mamane. Badriyah ngendi? Iku lho Badriyah Paingan. Ora to. Sing mulang TPA kae iki iya. Lah kae opera anake lek wagya kae, mamane. Iya no Dek. Ora to. Lah rumangsaku aku cedhak Paingan ki lek wagya sobo masjid ki yo urung tau ki lek. Iya, wonge gak tau sobo masjid ini yang anak. Biyo niat kudu ngaji tenan. Lah iya ya, ora ngira ya nek anake Pak Wagya kok malah dadi bocah sing apike kaya ngono. Ya lah marai tepan ning nggon aku bocah akeh banget ki lek. Bocah sabar, apik, anu enak kepenak sayang yang anak-anak. Lah iya, ya wis dadi bojone Pak Wagya, duwe anak kok becike kaya ngono. Iso ditampa. Apa nampa pedhut kuwi niku nyun sewu saged ditampi nggih niki nyun sewu kula rada gawe serius. Saya ingin masyarakat Paingan dengan karya muda Karang Taruna, karya muda ke depan menjadi yang lebih baik dan yang terbaik. Yang pokok adalah keagamaan. Kowe iki opo ya rada mikir sethithik ngono. Arep dadi kaur lho, dadi kaur. Arep SD ranking 1, SMK pialane pirang-pirang, SMK lomba pirang-pirang, arep dadi kaur nek ora nggawa dhuwit 300 juta ya ora dadi. Saiki sing dipenting ayo budi pakerti. Penting ilmu niku ya penting. Dadi pejabat oke, dokter oke, camat oke. Ning sing duweni ilmu agama sing mesti karo Gusti Allah. Kira coba padha kualat sekabehane. Delok eling-eling. Kapan mlaku ning alam donya Gusti Indonesia gak lakon laku becik, rasah ngenteni bondo donyamu teko anak pitumu. Bakal entek sekabehane. Aja sembrono. Luwih-luwih ning tanah Jawa. Nyepelekke alah deloken ayo niteni lan ngenteni jare kirim donga ra entuk nyeker ra entuk alah deloken titeni wae gak usah banyak bicara. Sing baku saya menghimbau dengan Maulid Nabi kita tidak hanya sekedar kumpul tapi setelah peringatan Kanjeng Nabi Muhammad SAW buktikan karya muda menjadi yang lebih baik dan yang terbaik. Mugi pemuda Karang Taruna karya muda wonten Dukuh Paingan ke depan menjadikan tambah istiqomah berkah jayanipun dados putra putri ingkang soleh solehah ingkang nuwuhaken masyarakat guyub rukun ayem tentrem sumilak sumingkir kudu rencana sumilak sumingkir sambikala amin amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana wa ya kana stan siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin hamdan wa fi ni'maka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad
Allahumma ya Allah bi hurmati nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'alna ya Allah min khairil ummati ij'alna ya Allah min khairil ummati Allahumma ya Allah wa bi barakati nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatina minal muttaqin minas solihin minal mukramin minas salimin salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah ya sami'a du'a ya mujibah da'wat Allahumma ya Allah ya khairul fatihin iftah qulubana min ahlil khair waftah qulubana ya Allah min ahlil khair waftah qulubana min ahlil khair Allahumma ya khairur raziqin urzuqna istiqomatan fi ibadatik urzuqna ya Allah rizqan wasi'an halalan thayyiban mabrukan li ta'atik ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatina ya Allah min ibadika shalihin ya sami'a du'a ya mujibah da'wat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisilil fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ya kanam tu ya kanam stand ila siratal mustaqim syarrul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin